me ada tunggu kita tukang nggih menika anak buah dalang kondang dalang pinunjul iya nak gitar gidul tak gidul sitine biasane nonton lho ngawur Mbak Elisa Nggih, sugeng dalu Mas Bagong, ngenjang Mas Bagong, Mas Petro. nggih Mbak Tatin sugeng ngejang Sugeng enjang. kalau ya nak tekan goro-goro ya nak Lagi tergantung permintaan. Nggih, arek dawuh panitia. aku seneng iki nek karo Tatin iki nek muni tekan goro-goro ya tekan goro-goro Mbak Nggih. Elisa barang iki alah tekan goro-goro ora Sampean- kaya kowe sampean ro ngerti kok apa mau gampang to aku karo diampir karo Linmas matur nuwun Mas Linmas kalian Koramil Polsek mau dorawuh rono nemoni Mbak Tatin Oh, iya. lah metu Mas Gareng niku Mbak Tatin diasuh mriku aku mlebu bleng salaman sing ditakoki apa jak engko tekan gara-gara ora Mas Wong. basa dugi Mbak aduh Kuwi sapa kuwi? Sapa? Mbak Tatin Tumbak cucuan yo. Padahal kono dhewe. Engko mbak limbukan wae, aku yo tak melu limbukan. Nah, oh no ngono kuwi to kowe iki Bas kowe iki wong kene lho kowe pancen kono jelas ra mungkin goro karo aku macan bengi iki bintang tamu kaya do mateni aku ora kowe iki wong Semarang wayange iya kowe iki wong Semarang iya kok dadi kowe malah obong-obong aku tuh ra obong-obong celeng iki iki cedak dhewe kamu lho. Kita ngene lho yo aku jauh-jauh lho. basa kono dugi gara-gara Mbak Tatin aku muni ngono ta ladane aduh basa ngono ya ora apa-apa Mas nek sampean idun ngalimbuan aku melu idun aku ngono lho Bos Pembelaan yo. Kenapa mbak tengah limbukan mau goro-goro mbok limbukan Wae aku melu medun. muni ngono mama sapa sing ngene mama sing ngene Kowe kok jual-jual karo aku? nah kowe wani jalan-jalan ngomongmu beda karo atimu Lah sing tak tekoni sapa jajali? mau sampean Apa? mau Mas iki kok tekan gara-gara pra adugi gara-gara aduh ngono Awak sapa dhewe meneng wae yo. Meneng wae, Jenenge pitiki ngendok piye-piye tek-tek. Nah. Ngene iki kita santai diam menjalani Mas, dengan apa? senang. apa ana pitik lanang ngendok pitik lanang ngendok ana ono kowe ndek ya iki sing ngendok iki Ini kan meneng wae. Kan sing rendok apa wae? Ayo. Wi. Ini yakin kowe ra ndok? Wangi. duwe Duwe ya wis. ora le maksudnya pitik ngendok ki ngendok sing wujude ndok tenan Iya kuwi ndok loro. nek ora ana abang putih iki Ora bejaji ya. busi sisan iki aku mau mbok pateni kene Iya sapa sing ngangkat bicara. nah sesuk ra tak omongke ya Pak ya mbok tekan goro-goro mbok limbang tok meneng wae aku Aja ngono. kok darane aku pring dilancipi Apa? tumbak cucukan Nah, oh bakune dhewe iki bisa sampai sekarang itu kan kersane panitia sing penting iso menghibur. Alah. Lalu ayo tirakat. kok mau yo takon Kasar sekali Anda sebagai laki-laki. kamu kok mau yo takon Apa sih? mau yo takon lele ya akan manut sampean Iya, wis to sing penting sekarang seneng-seneng. Seneng-seneng. Ya, seneng ngono lho, ngono dibahas lho. Oh. Iya, nanti yo dibagi-bagine iki isih ana duit kok. oh nggih Bapak-bapak yo yang bapak-bapak. Saya masih berapa duitnya? Tak cek dulu. Engko ndak tak gawa mulai oto. Oh, sindene yo arep. Sindene yo arep. Yo wis sinden dulu yo, sinden 2. Sinden 2. Yo sinden 2, maju. Yo sapa sing arep maju? Sapa sing maju sapa to tunjuk. Cepetan, yo cepetan. Yo, Mbak Indah. Yo. iki wis duwe wayang wis duwe apa-apa kowe Ben. aja maju Mbak Indah karo sapa? Ayo. ya Mbak Indah Bu Sri monggo Bu Sri. monggo Lho kan mau dereng minggah lho, Bu. ayo mboten napa-napa mriki ji meneng Wani mau piye? Wani Ayo karo Bu Sri, yo Bu kerjane Sri. kok. Tak kasih dulu barangnya Mbak Indah, ini dari Sabita. Ya, jan. Satu lagi. Aja kalungke kuwi. Aja kalungke kuwi. Lah apa? Kok mandarani kaya sing diomongke mau lho.